Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana kita dapat berjumpa kembali di channel Adibaku dalam keadaan sehat walafiat. Para audien Adibaku yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama menyaksikan tausiah dari Bapak Kiai Haji Abdul Ghafur. Semoga apa yang disampaikan beliau membawa kemanfaatan dan keberkahan untuk kita semua. Apabila ada kesalahan, kami memohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam annal khusyu' samratul iman wa natijatul yakin. Wa'lam ngertiyo sira. Ayo kabeh kudu ngerti lho, annal khusyu' sak temene khusyuk ya mantepe ati nek cara arabe khusyuk. Mantepe ati nalikane ibadah. Cek wiritane, salate maupun ngajine iku butuh khusyuk. Atine kudu mantep, nek cara radio gelombange cocok. Nek cara nelpon nomere cocok, iku namanya khusyuk, mantep. Kaya apa carane menungso iso mantep? Annal khusyuk iku samratul imani, buahing percaya. Nek sampean teman-teman percaya nek Gusti Allah pangeran sampean percaya ana swarga ana neraka, dari percaya sampean luwih nemen percayane, luwih nemen mantepe, luwih nemen khusyuke. Nek sampean percaya, nek teman-teman gak kira pinter sampean nek gak gelem ngaji, gak gelem belajar, nek ngaji mesti mantep, dirungokno, dititeni, terus engko ditirokno, baru diulangno. Bandane teko mantep, tanpa ngaji gak kira iso sampean. Iso ngaji, iso apa arane iso pinter mergo ngaji, pinter agama. Iku termasuk samratul iman, mantep. Lah mantep carane kaya apa? Wanati jatul yakini, lan buahe utawa yakin mek mantep padha wae. Yakin ku kemantepan. Nek sampean mantep iso ngetokno Allah diarani iman. Nek sampean iman iso khusyuk. Nek khusyuk berarti kok cara gelombange cocok. Nek gelombangnya televisi cocok, iso katok gambare. Nek radio cocok, iso katok suarane. Sampeyan wis mantep malih sampeyan roh Gusti Allah dengan mata hati sampeyan. Sampeyan roh swarga, roh neraka, contone kaya televisi. Mosok cah kalah mbek televisi. Bal-balan no Amerika iso diwasi dari tempat tidurnya. Gambare katok. Menungso kumpulan benda-benda hidup sing luwih sempurna tiyang televisi. Televisi kumpulan benda-benda mati. Iso ngatokno gambar no Amerika, no panggonan turune. Sampeyan mantep ana muni swarga, iso katok swarga dengan mata hati. Nek saking mantepe sampai dengan mata kepala. Iku wis dadi wong sing wis dadi waline Gusti Allah, bondone mantep. Alon-alon belajar mantep liwat ngaji kaya ngene iki.
Aja goyang-goyang temen ta Gusti Allah iku ana, temen ta swarga ya ana. Nek gak mantep gak dunung sampean. Supaya mantep dilatih liwat wiritan, liwat tahlilan, liwat pengajian. Yang tugasnya mai pengajian, kaya mau sore pengajian nok Tuban no itu tak kandani kaya mantep, apa leren-leren gak oleh Pak kirang Pak. Nah, wis suwi sek kirang Pak, ayo kirang-kirang pe gak mulai-mulai ulaan. Nggo ben nang Tuban, itu kayak ngaji sek kurang. Kok tak ulangi supaya cek iso dadi wong sing mantep. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu yaumin tala'at alaihi syamsu yaumal jum'ah fihi khuliqa Adam wa fihi udkhilal jannah. Khairu yaumin utai api-api ing dina tala'at kang muncul alaihi marang yaum apa asyamsu srengenge api-api dina sing saben dina srengenge muncul sing jumlahe ana 7 dina. 7 dina sing paling apik iku kapan? Yaumul Jum'ati, yaiku dina Jum'ah. Kadang ben dina Jum'ah sampean dikumpulno nang kene dijak ngaji. Ku apik-apike dina 7 iku dina Jum'ah. Ya saiki iki. Soale apa? Fihi iku ing dalem yaumul Jum'ah khuliqa den dadekna sapa Adamu Nabi Adam. Gusti Allah proses teko sarine lemah dadi Nabi Adam. Prosese pas dinane dina Jum'ah. Dina Jum'ah sing ana ya ana bumi, ana swarga ya gak ana. Ana dina Jum'ah Sabtu ana bumi, sampean kudu pengalaman. Swarga jauh di atas alam-alam, di atas alam roko, di atas alam barzah, di atas langit-langit. Lah sing ana dina Sabtu Ahad Senin iki namung nok bumi. Bumi ngumeti srengenge saben 300 dina saumetan. Niku dadi putusane dina. Bumi diumeti bulan ben 29 dina saumetan. Diproses sampai dadi dina. Dadi sing ana dina iku mek nok nggone bumi. Nok swarga lain lagi, aja ketinggalan pengalaman swarga jauh di atas segala-galanya. Tapi ki nyindir ke wong Arab biyen iku kan akeh-akeh sek kurang pengalaman zaman Kanjeng Nabi di dono iku. Dadi nek ngendika Kanjeng Nabi yo nyocok-nyocokno supaya wong Arab cek percaya. Wa filan iki dalam yaumul Jum'ah udkhila den lebokno sapa Nabi Adam al jannata ing swarga. Nabi Adam dilebokno swarga Gusti Allah ya pas dinane dina Jum'ah. Iki wis sampean kudu mulai iso lho ngartekno cara ilmu alam lho. Aja nganti ngartekno agama kaya jaman kuno engko diguyu kucing lho. Awas kucinge ngeong-ngeong ngono. Sampeyan nek nyeritakno agama Islam dawuhe Kanjeng Nabi kaya ngene-ngene iki kudu sesuai dengan ilmu alam zaman saiki. Aja cekelan rapet muga iki sudah 1600 tahun yang lalu. Zaman sek sepur lempung. Saiki wis pesawat kok. Dipadak-padakno gak padha. Wa filan uke dalam yaumul Jum'ah bita den donaken sapa Nabi Adam ilal ardi marang bumi. Main niate rancanane Gusti Allah gawe calon penduduk swarga neraka iku kudu diuji ana ing bumi. Nah, calone penduduk swarga utawa neraka iku sing diarani menungso kabeh anak turune Nabi Adam. Jadi asline Nabi Adam melanggar nok swarga kabeh ku hanya sandiwara. Kok cara Gusti Allah sing nata gawe lakon iku wis dirancang kabeh mulai durung gawe menungso. Nabi Adam
didono Gusti Allah ing bumi untuk ujian sa anak turune lulus swarga gak lulus neraka medune pas dina Jumat. Wa filan iki dalam yaumul Jumat tiba den tampa tobaté sapa alaihi Nabi Adam. Nabi Adam didono mau bumi, Nabi Adam diseleh panggonan paling adem sing diarani Ngalengka atau Sri Lanka no India. Ibu Hawa dele panggonan paling panas, go sing salah iku Ibu Hawa dah. Sing ngajak Nabi Adam mangan buah khuldi iku. Di dele panggonan paling panas nggone Arafah. No Arafah no gunung dhuwure sak masjid iki. Jabal Nur, disitulah Nabi Adam karo Ibu Hawa dolek-dolekan ketemu sausi 100 tahun. Nabi Adam dolek-dolekan. Ibu Hawa itu no arah-arah negara Arab. Kalau gambare petani yang mendelok ta. Dan Nabi Adam no India, mestine Nabi Adam iku mlakune yang ngulon. Dadak ngetan. Toko India, ring Sri Lanka, sampai toko Malaysia, Taiwan, toko Jepang, RRT sampai perbatasan Rusia sampai katuen Nabi Adam. Kono-kono panggonane es. Nabi Adam gak betah balik maneh sampai 100 tahun Nabi Adam. Dole Ibu Hawa. Ibu Hawa mumet no tanah paling panas. Sampai nek kono dikei tanduran sing kuat panas sing diarani kurma. Kurma tandur Jawa gak iso. Kurma panggonan sing paling panas gak ono udan setahun gak mati. Ibu Hawa hanya mangan kaya kurma. Kurma nek kono banyu gak ono ndane kaya apa rasane susahe. Suwe Nabi malaikat Jibril gak mentolo. Nabi Adam dituntun malaikat Jibril ditemokno Ibu Hawa, pertemuannya persis nalikane pas dina Jumat. Kalau Nabi Adam nangis gak leren-leren tangisi Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Iku Nabi Adam siji karo iblis ya. Iblis diusir teko swarga mergo sombong. Sajane sing wani dadi calone penduduk swarga asale iku malaikat Azazil. Buah-bonane iblis. Mergo ana swarga sombong, del-del kaya-kaya bener dhewe, kelakuane paling apik, Gusti Allah gak geduga karo wong sombong. Malaikat Azazil disot dadi dot ya. Diusir Gusti Allah. Awakmu sak anak turunmu blek gedhuwek tiba tumplek bakal tak lebokno neraka. Titik. Lah kok nantang perkara. Iblis iku nantang. Gusti Allah ana apa? Fa andirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula sampean srantekno kula gelem mlebu swarga sak anak turun kula tapi ngenteni dina kiamat. Nantang. Ya tak lebonane swarga Gusti. Oh keliru, tak lebonane neraka Gusti. Tapi kula njaluk diserantekno sampai dina kiamat. Gusti Allah kok nurut. Fa innaka minal mundzirin. Ya wis, awakmu sak anak turun bakal lebono neraka sedaya tapi ngenteni dina kiamat. Cocok nih Gusti ngono. Lah kok cocok? Lah kula ngerti nek Nabi Adam besok bakal medun ring bumi. Ujian lulus swarga gak lulus neraka. Samantita ini Nabi Adam besok sak anak turun dengan tak orat taritno. Tak cegat teko ngarep teko nguri. Jana Al-Qur'ane an aimanihim wa syamailim sak piturute. La tanikan nahum ajwain tak seret kabeh menungso mesti mlebu neraka. Kon nantang iblis. Nggih. Ane kon nantang kon sumbar Gusti Allah ya sumbar. Sumbar napa jenengan? Sak pira akeh dosane menungso asal menungso gelem mongop cangkeme njuk sepuro tak sepuro mau apa? Iku sumbar-sumbaran Al-Qur'ane antarane iblis karo Gusti Allah.
Dadi sampean saiki kesempatan ayo nakala kaya apa asal sek gelem njuk sepuro sek di sepuro. Sebab iku nek Jawa dikai organisasi tahlilan. Sapa sing gelem tahlilan sak pira akeh dosane wong mudi sepuro, go tahlilan isine mek njuk sepuro, njuk sepuro, njuk sepuro. Sampeyan carakno Jawa tahlilan la ilaha illallah, la ilaha illallah rungokno dawuhe Kanjeng Nabi. Sak pira akeh dosane menungso nek menungso gelem zikir la ilaha illallah. Kok caraku tak contokno sak pira akeh watu nek dislender resik. Ayo dislender diresiki. Wis iku sumbare napa niku apa gawe wong sing tahlilan. Tak penak ta? Dek engko tak tugasno rewangi resik-resik. Cek resik engko pesawate mari wis resik. Wetane sekolah SMK Witi Sawu iku ngisore resik iya. Engko tak gawe warung kopi. Nah, kono. Wale apa ta? Lah alasane mahasiswa jare metu ke marung kopi. Lho wis tak siapno bangunan karek gotong kok nek kidul pesarian. Payon-payon niku gotong digotong ya. Digotong sena kidul pesarian niku wis dadi dige warung kopi. Wis nek tuku kopi gak usah ring dalan, nek jero pondok engko wis ana warung kopi sing gedhi, wis ana tarup-tarupe tapi rewangi diresiki sing resik. Nah iku nak jeglongi iku gara-garane ana lempunge nek keterak trek meletet. Engko ditekakno, diuruk, diratakno. Lho, ngene bapak sampean, mbok sampean kepengin ngopi sak anake digekno nggo nombo sampean. Lho, karena apa? Alasan. Tapi diresiki lho, awas kate gak resik ngene pisau sampean lanang-lanang yang resiki. Ngene kopine gak enak lokno sing dodol kopi kok gak enak kurang pahit. Coba iku koyo teh maneh. Yen aja panjene wis sakmene akeh nang do butuh ngopi, ana sing kecanduan kopi. Pondok kudu duwe warung kopi sing panggonane gubuk sing teko welit sing arek gotong tok wedi tak masjid ngene mean. Endi cak kok mlayu warung kopi sampe ilang. Wa fihi lan dalam yaumul jum'ah mata sedo Nabi Adam sedo pas dina Jum'ah. Nabi Adam umure pira? 830 tahun niku Nabi Adam. 830 tahun niku umure Nabi Adam. Gak patek tuwa. Gak sampai 1000. Wa fi lan wike dalem yaumul Jum'ah dina Jumat aku muju meneng apa as-saatu dina kiamat. Besok dina kiamat iku nalikane bulan bintang bertaburan remek-rempu gak karuan lir kadhe watu digiling krepes-krepes tatap-tatapane pas nalikane dina Jum'ah. Aja maneh kate wong Islam Amerika kowe percaya mergo ana bintang sing gawedhi kenceng ape nerak bumi. Lah nek bumi keterak padha mek kucing keterak trek gandeng nang buyar. Pereng dian. Wis dina kiamat. Soale wong-wong sing alam kubur iku lho wis ngersula kabeh kapan ya dina kiamat, kapan ya dina kiamat. Gone dina kiamat baru iso diproses sing apik swarga, sing elek neraka. Saiki tenger-tengerno alam kubur ngenteni. Ndonga bendina cek nang dina kiamat. Lah dina kiamat besok pas dina Jum'ah. Tapi iku mulya-mulya dina, mulya-mulyane dina ya ku dina Jum'ah. Wa ta yaumul Jum'ah utai dina Jum'ah indallah mungguhe Gusti Allah. Iku yaumul mazid dinane tambahan, ditambahi nglakoni apik siji ditikel-tikelna sampai ribuan kali. Iku nek dina Jum'ah. Iku nek ndi jamaah-jamaah muslimate, fatayate nek iso isiae
Nek dina Jumat aja digunakno kanggo foya-foya. Gunakno kanggo jamiah maca Quran, sholawatan, tahlilan sak piturute istighosahan. Istighosah iku cara Arab, cara Jawane njuk tulung Gusti Allah. Lihat donga-donga apa sing disenengi. Nek iso pas malam Jumat, dina Jumat, soalnya dina cara agama iku mulai maghrib sampai maghrib. Iku dina cara agama Islam. Tapi nek dina cara agama Kristen mulai jam 12 bengi sampai jam 12 bengi. Nek maghrib sampai maghrib iku manut peredaran bulan. Nek kaman jam 12 bengi sampai jam peredaran matahari. Sebab wong poso iku nek maghrib deng wis kena mangan, kok dinane wis berubah. Maghrib deng iku nek kapan engko wis dina Sabtu. Nek wingi wis dina Jumat, iku batase deng maghrib berubah wisan. Artian dari malam Jumat, malam Sabtu. Ikulah. Artian aku radio gak setuju kadang wisanan oparane jam 1 bengi hari pagi hari jam 1 kok pagi lho sing ngulangi sapa. Iku malam hari. Kan tak pisoi radione. Aja nganut wong Kristen lah. Pagi ku ya apa? Ya yamene iki pagi. Mari subuh baru pagi, nek sore mari asar sore, nek awan-awan, nek bengi-bengi. Jam 2, jam 3 iku Quran ngomong iku lail, sulusul lail. Lail iku cara jane dalu. Kadang salah saman muni jam 2 jari pagi, jam 3 bengi jari pagi iku salah melanggar Al-Qur'an. Qur'ane muni hadise muni sulusul lailil akhir. Sepertelone dalu sing kari jam 3, jam 4, sepertelone dalu sing awal jam 2, jam 1 bengi. Iki diane yaumul masjid. Wa annalillah sak temene iku keduwe Gusti Allah. Sak temene keduwe Gusti Allah. Fi kulli Jum'atin dalam saben-saben dina Jum'ah. Apa sing keduwe Gusti Allah? Situ mi'ati alfi 700.000 atiken wong kang den bebasno. Minan nari sangka neraka. Wong sakjane mlebu neraka saben-saben dina Jumat ana 700.000 bebas sakjane mlebu neraka ora sida. Sapa sing dibebasno gelem njuk sepuro nalikane malam Jumat nalikane dina Jumat. Kan diteni yo nek malam Jumat nek iso digunakno kanggo tahlilan. Supaya apa? Gusti Allah Ta'ala janji saben-saben dina Jumat 700.000 menungso sakjane mlebu neraka ora sida. Ora apa 700.000 lho. Dan nek dina Jumat gunakno yo kanggo ibadah mesti ngono. Sing ndolek iwakno segara ya prei dina Jumat. Saman Jumat dipraekno bukan kok kongkon foya-foya seneng-seneng, kongkon melok jamiah apa sak piturute. Supaya nek dina Jumat sik nglakoni kaapian kaya wong Jawa sing ditata wali sanga biyen. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila salimatil Jum'atu nalikane wis slamet apa dina Jumat. Salimat mongko slamet al ayam apa pira-pira dina-dina 7, ayam pira dina 7 iku. Sama nek dina Jumat wis nglakoni apik, biasae Sabtu sampai Kamis ya malih katut apik. Kadang hati-hati mek dina Jumat aja mbeling. Jumat ditata kanggo nglakoni kaapian kaya samene Jumat ayame ngaji bebarengan.
Supaya apa? Nggo Sabtu Ahad sampai Kamis cek katut apik. Dadi apa Kanjeng Nabi ngendika dina 6 iku katut apa jarene dina Jumat. Nek diwalik ayo karena dina Jumat dadakan beling nglakoni kenakalan main judi minum-minuman gak karuan biasae Sabtu sampai Kamis yo nakal terus-terusan. Dekan wong-wong khusus wong Tuban Bojonegoro rung ana tak elingno nek dina Jumat leren yo aja ngombe. Nek dina Jumat gak ngombe biasa Sabtu sampai Kamis malah gak ngombe nggo apa? Ngombe toak. Wong kebangetan dikandani gak gelem leren kok. Ayo wong Tuban ta Bojonegoro sing ngombe toaki ayo. Alah ditani wong Gresik ya ana-ana Gresik enan padha gak warase. Ana Lamongan kono nggih kidul iku pinggire waduk gondang iku gak ngaku iku. Omahe sapa pinggir waduk gondang iku. Sing ana warung-warung sing ana minuman keras iku. Anggere kok intole lapor aku kabeh kok. Ana Lamongan kate sing ana minuman keras kebangetan kok. Iso ana radio kapok. Ini radio tugasnya mek misoi apa maneh gak misoi. Mek ngandani. Padha karo saiki gue DPR masalah KPK dirubah. Sakjane nek dirubah tambah apik, monggo. Aja dirubah tambah dibuyarno. Wong korupsi ku wedi kecekel KPK. Saya engko berusaha DPR sing korupsi usaha di KPK cek dirubah. Ojo KPK ku wajib ono. Nek iso didandani tambah disempurnakno Indonesia iki negara korupsi terbesar di dunia iku Indonesia. Padahal dicapno dawuhe Kanjeng Nabi wong korupsi ora iso mlebu swarga. Sing berantas korupsi KPK. Wong KPK kudu siap mati demi mbelani rakyat. Kate ana wong KPK korupsi tembak wae gak usah kate dihukum kupinge sing tengen nek metu kuping kiwa. Wong diangkat dadi oparane pegawai KPK kudu siap mati demi kepentingan rakyat untuk mbelani kebenaran. Padha siap dadi kiai kudu siap mati demi kepentingan santri. Wong kiai kok korupsi aneh ae. Duit bangunan masjid ngingoni bojone iku sing ngulangi sapa? Waman utahe sapane wong mata iku mati man yaumal Jumat dalam dina Jumat. Sapane wong sing mati pas dina Jumat kaya ngene iki, aulailatal Jumat atau malam Jumat. Kaya bapakku biyen pas kene ngaji malam Jumat, biyen ngaji malam Jumat. Tengah-tengah ngaji dadakan mati. Bapakku matine malam Jumat. Kata pamongkon nulis sapa Allah lau maring man ditulis sapa ajra syahidin ing ganjarane wong mati syahid. Ayo sapa sing daftar mati dina Jumat, wong mati dina Jumat utawa malam Jumat iku wis termasuk mati syahid. Mati syahid macam telu yo. Ana syahid donya, ana syahid akhirat, ana syahid donya akhirat. Syahid donya iku contone kaya presiden mati, sing nyelameti, sing nyolati sak Indonesia, kabeh wong padha masang gendera setengah tiang. Iku syahid donya. Ana syahid akhirat. Syahid akhirat yo ngene iki. Wong mati malam Jumat, wong mati dina Jumat, mati nglairno, lho, mati kena lara liver. Akeh lho iku mati kerubuhan, omahe go lindu, iku mati syahid akhirat. Ini mati syahid no akhirat, iku sek kudu didusi, disolati biasa kaya mati biasa. Mati syahid akhirat bisa no alam kubur bebas siksa, gak diurusi sampai dina kiamat gak diperiksa. Tapi ini mati syahid dunya akhirat, contohnya mati mergo perang mungsa wong kafir. Kaya Sayyidina Hamzah perang mungsa wong kafir, wah cara saya tembak-tembakan belani agama Islam sampai mati ku mati syahid dunya akhirat, gak usah didusi,
gak usah diungkusi apa anane kelambine, bahkan gak usah disolati, langsung dikubur. Wong mati sae donya akhirat iku besok bakal dadi pimpinan-pimpinan nok swarga kono. Lah saiki wis gak ono cah ngene iki, perang ngene iki. Alasane ISIS, waduh tambah gak karu-karuan kok, wong perange padha Islami kok. Irak mbek Iran gak karuan. Lho saiki selu ngono tapi dibujuki sedaya. Kok ono to wong kok percaya ngono. Janji nek kono dibayar larang, nek kene penggaweane di buyarno kok percaya gak gelem mondok iku apa. Nek pengen berjuang agama ganjarane gedhe wis ayo nata pondoke, nata omahe dhewe-dhewe, nata masjide, nata langgare, nata TPG-ne. Iku bae perjuangan jihad zaman saiki, ndak usah pakai perang bedil-bedilan. Jihad zaman saiki pakai apa cah? Pendidikan sama kudu jihad kabeh lho besok liwat pendidikan, gak usah nggih bom aneh-aneh, sapa sing ngulangi nggih bom. Ono maneh wingi iku iya yo iku piye ta cah nek nggone Jogja. Lah kok ngombe aplosan mati 26. Sak sampean-sampean iki nek 26 mati kok gak eman-eman umure yo, rasane aplosan iku piye ta cah? Sampeyan tau ngicipi ta? Lah iya, kok diruangi mati lah sek nom-noman sak sampean cah. Nang sing durung mati pirang-pirang. Lho sing mati ana 26 bolak-balik kok ombe aplosan jare dicampuri obat lamuk, dicampuri opo bae iku setengah gendeng kala kare ngono ku. Kan eman-emani urip nok donya mek sepisan nek umur 16 tahun, 17 tahun wis mati. Matine mati kena mendem, matine mati kafir neraka panggonane. Hati lho, mati mendem iku mati kafir lho. Gak iso mlebu swarga bermiliat-miliat tahun. No, kok aplosan diombe iku sing ngulangi sapa? Ana sing wedok barang lah ya kok aneh-aneh bae. Awas lho diteni bab iku sampean ditodong bapak sampean kongon mondok supaya apa ta cah gak kena bangsa ngono-ngono ku lho, minum-minuman keras, pil koplo pil apa sak piturute, pacaran sing gak karuan. Atau ditodong sama delenok pondok mangan oyoan, adus rebutan, ngising gentenan, piye maneh. Nah iki lho supaya cek dadi wong pinter besok iso dadi pimpinan-pimpinan. Sing titeni temenan negara mbok iya diseleksi temenan lah. Nek iso polisi ku lulusan pondok. Aja nganti gak lulusan pondok lah. Ojo sing mai dhuwit dadi daftar polisi. Kena apa aku wani ngomong ngono, polisi sing nyelametno negara. Sing nata negara. Ha nek polisine gak kena dipercaya terus nasib negara kaya apa? Sampeyan delok ta nok pondok pisan-pisan, bocah dipeksa ya ben ngaji pirang ewu iki. Lho, tengok-tengok kabeh. Dipeksa kon tengok-tengok nurut. Esuk mangan antri gak kan nurut. Sekolahnya mulai subuh sampai jam 11 bengi dilatih dhisik cek dadi bocah sing jujur baru dadi polisi. Lah anake penggede sekolahnya pacaran bajak pisan dadi polisi bujak negara iki. Dadi ngepengin ngapikno anake iku miturut Qur'ane laibun walahun wazinatun niku mulai umur 12 sampai 18 kudu dipeksa. Tidak ada nyang-nyangan sak sampean. Peksa apa belajar dandani tata krama iku antara umur 12 sampai 18. Ane bocah umur 14 tahun nang wis bajak sekolah sepeda motor anyar balapan ya mari cah buyar gak karuan. Boncengan sak pacare 5 gentenan. Iya nek lanang dia pacar 5 pantes, bareng wedok pacare 5. Terus kaya apa? Ana-ana kadang gak ngaku yo. Wedok nang pacare 5, ana sing lemu, ana sing dhuwur, ana sing kuru, ana sing apa? Aneh-aneh. Saiki terkenal wis ana Surabaya, nok gone Semarang, nok Jakarta. Hati-hati temenan. Wawu kialan den jaga sapa man mau fitnatal kubri ing fitnahe kubur. Siksa no alam kubur sing alam donya.
durung alam akhirat. Nek no alam kubur wis bebas perkara aman. Seneng no alam kubur nek oleh kiriman ganjaran saakeh-akeh iku besok ganjaran iku sing paling dibutuhno nek sampean urip no alam kubur. Supaya sampean sugih no alam kubur, rungokno lanang-lanang nek ana ngecor aja sampe sampean gak melok senajan mek sak timbo rong timbo. Nek sampean ana ngecor melok ngrewangi ngangkati timbo senajan mek 10 timbo janji ta bangunan sik digunakno kanggo sekolahan, kanggo pondok. Sing pinter teko pondok nok kene besok mbayar ring sampean muga ngecore tangan sampean. Wis aja plunga-plunga nek ana ngecor. Jare ngenteni keimangan, niate kanggo ibadah, kanggo sedekah jariyah. Wis nek dina Jumat ditata kabeh pondoke iki sanggo besok hasil sampean yen urip nang alam kubur. Ana wedok-wedok kaya apa Pak gak melok ngecor nek ngono weh saithik-saithik kudu ndek organisasi wedok iku. Organisasi sapa ngumpulno dhuwit senajan mek 1000 repis nek ngumpul tukokno semen. Gunakno kanggo mbangun pondoke. Mosok pondok wedok nok dhuwur retak kabeh gara-gara anu lho kok semene malah sing ngerjakno bocah lanang. Wedok-wedok iso ngono nggih organisasi sing duwe dhuwit ngumpulno sak minggu 1000 repis ta. 1000 repis dikai kotak ndur iku lho. Lah engko nek sedekake tukokno semen dibantokno kanggo ngecor pondok sampean supaya besok kena ditumpakan sampean mlebu swarga. Fa iza faragha min sholatil Jumat iki kabeh hadise sahih lho iki. Fa iza faragha nalikane ngrampungno sapa wong nek wong teng titik loro iku wong man mbek wong padha ae. Insan ya padha ae. Min sholatil Jumati sanga sembayang Jumatan. Dieling-eling aja dilalekno lanang-lanang, khusus lanang wedok gak melok iki. Nek sampeyan wis mari nglakoni salat Jumatan. Aja lali iki hadis lho dawuh Kanjeng Nabi iki qara'a mongko maca sapa man. Maca sapa man alhamdulillah ing surat alhamdulillah, surat Fatihah. Lu gara-gara Kanjeng Nabi ngendikane surat hamdalah. Alhamdulillah saiki wong Arab be Indonesia pertentangan. Wong Arab nek kapan salat diwaca langsung alhamdulillahirabbil alamin, gak usah maca bismillah. Tapi nek wong Jawa wajib maca bismillahirrahmanirrahim. Pendapatnya wong Jawa, pendapatnya Imam Syafi'i, pendapatku sak bolo-bolo wong sembayang katik dibuka alhamdulillah gak maca bismillah ora dadi. Lho ana dasare iya. Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar nek kapan salat dimulai alhamdulillah. Dimulai alhamdulillah surat alhamdulillah. Surat alhamdulillah iku Fatihah. Fatihah iku mulaine bismillahirrahmanirrahim. Saiki gak kirana wong sing wani ngomong, ayo wani ngomong. Wong nek kapan salat maca bismillah batal gak wani. Wong Quran diwaca sak juz rong juz gak batalno kok. Tapi kene punya pendapat nek sampean salat gak maca bismillah ora dadi. Salat sampean muspro tanpa guna ke pendapatku lan pendapat Imam Syafi'i. Pendapat wong NU sa Indonesia ngarani nek salat iku wajib maca bismillahirrahmanirrahim. Ayo nek Bojonegoro nok Tuban ana lho masjid tinggalan Pancasila iku lho dadane imame moro alhamdulillah wo kon iki sapa imam kok bodoh niru Arab aja niru Arab kaku no Arab iku yo sing nata dudu ulama sing nata iku raja lah rajane iku Wahabi ca lah Wahabi iku anjarane sodok keras. Biyen kiai negara Arab sing tersamati sing selalu bantu pondok-pondok termasuk pondok langitan tau ngimami no Arab maca bismillah dipecat sak nalika. Lho ngene iki lho,
Padahal pendapatnya wong NU, pendapatnya pondok sa Indonesia nek sembahyang gak maca bismillah ora dadi. Maca alon-alon iya kate opatan ya alon-alon barang, mbok ya dibanterno genyo maca ngono bloko. Wis. Saiki engko nek sampean mari salat Jumatan aja lali maca Fatihah ping 7. Kudune bismillah lho. Gak usah alhamdulillah tok. Gak pantes. Rungokno iku, gak peduli sing NU-ne maupun Muhammadiyah gak peduli kene, pokok pendapate kene duwe dasar Quran hadis yang lengkap. Maca Fatihah kudu maca bismillahirrahmanirrahim. Anut-anut aliran keras ta, no Arab aliran keras buktine perang gak mari-mari. Ngono kok ditiru. Siji nek mari salat Jumatan aja ngadeg dhisik. Maca Fatihah ping 7. Qabla ayat kalama sadurunge ento ngomong sapa man. Nomor loro wa qul huwallahu ahad. Ya ping 7. Nomor telune wal muawwidaten surat kul a'udzu birabbil falaq lan kul a'udzu birabbin nas karo muawwidaten. Surat njaluk pangreksa loro, muawwidah njaluk pangreksa. A'udzu birabbil falaq, a'udzu birabbin nas iku arane muawwidzaten ping 7, ping 7. Dadi nek mari sembayang Jumatan aja lali maca Fatihah ping 7, maca qul huwallahu ahad ping 7, maca qul a'udzu birabbil falaq ping 7, maca Kul a'udzu birabbin nas ping 7. Soale apa? Diceritakno ana hadise, wong nek gelem praktekno iku mau bakal dijaga Gusti Allah, gak bakal gebal-balan setan. Wa kana lan ono khirzan lahu minasyaiton. Wa kana durung waruyalan dan cerita warawalan cerita. Sobatus salafi setengah ulama kuno annaman sak temene wong fa'ala kang lakoni manhu ing maca Fatihah sak piturute qira'a alhamdulillah rujuke rono ya sak teruse mau rujuke ring qira'a alhamdulillah maca surat Fatihah sak teruse. Wong nalikane gelem nek mari salat Jumatan maca Fatihah ping 7, Kulhu ping 7, Falak ping 7, Nas ping 7, usima moko den jaga sapa man minal Jumati sangka dina Jum'ah iku Jum'ah sing maca ilal Jum'ati sampe Jum'ah liya. Sampeyan bakal dijaga Gusti Allah mulai Jum'ah iki sampai besok Jum'ah lagi. Dijogo apa? Dijogo sanga riduning setan cek gak gebal-balan setan. Wa kana lan ono apa qira'a alhamdulillah mau maca surat Fatihah sak piturute iku khirzan dadi penjagaan. Dadi pangreksan ya kenek lahu kedue man minas syaiton saka riduning setan. Sampeyan cek gak digebal-balan setan. Wis iki dalile lho. Dalile apa? Nek kapan mari salat Jumatan maca apa? Maca Fatihah ping 7, Kulhu ping 7, Falak ping 7, Nas ping 7 iki dalile lengkap. Diceritakno weleh-weleh nek kitab kene iki.
Soale apa sampean cek dijaga Gusti Allah saka riduning setan. Kejaba iku ganjarane gak kerek diitung saking akehe. Wa ayyadu walan yen ndonga sapa wong ba'da Jum'ati sause salat Jum'ah. Nek mari salat Jum'an sing dadi imam eling. Besok sampean caloni imam-imam seluruh Indonesia lho, hati-hati temenan lanang-lanang nek mari salat Jumatan dungane apa? Donga liya-liya monggo, tapi sing iki aja sampe dilalekno. Donga Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwak. Tapi biasa dibaleni ping 3 kok hadise ana sodok perselisihan. Dadi sing pertama ya Rahmanu ya Wadud ya Rahimu ya Wadud ya Ghafuru ya Wadud. Iku diwolak-walik kene Rahman Rahim ya Ghafur. Iku diwolak ping 3. Kanten diwaca maneh Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Ghafuru ya Wadud. Allahumma terusno aghnini bihalalika. Nek aghnini nek sembayang ijen, nek wong akeh aghnina. Mariku ya Rahman terus ya Rahim. Baleni ping 3 cek jangkep. Nah ini kapan ping 3 kok hadis sing perselisihan iku iso ndadir mesti tepake. Apa sing ya Rahim, apa sing ya Rahman, ya Ghafur diwaca dibaleni ping 3. Allahumma Allah ya Ghaniyyu zat kang sugih ya Hamid zat kang den puji. Gusti Allah yang maha kaya. Gusti Allah yang maha dipuji. Ya Mubdi'u zat kang ngawiti. Ya Mubdi'u zat kang ngawiti gawe kabeh iki Gusti Allah ya Mu'id zat kang balekaken besok sing mari mati-mati urip maneh. Ya Rahimu ya Rahmanu ya Ghafuru ya Rahman ya Rahim iku maha pengasih maha penyayang. Ya Rahim penyayang, Rahman pengasih. Ya Wadud Gusti Allah kang kasih sayang, Wadudun kang kasih sayang nyenengi marang makhluke. Aghnini mugi paring kecukupan jenengan. Kula sawan paring kecukupan Gusti bihalalika kelawan donya halal jenengan. Kula sawan paringi donya brana sing halal Gusti an haramika. Sampeyan dohaken sanga donya-donya haram jenengan. An niku maknane didohno, dijauhkan. Sampeyan jauhaken, sampeyan doaken sanga donya brana haram jenengan. Pun sampai Gusti kula angsal bondo sing haram. Wa bi fadlika lantaran peparing jenengan. Aman siwak. Aman mboten bantuan saklintune panjenengan siwaka saklintune panjenengan. Aman mboten bantuan siwaka saklintune panjenengan. Sehingga kula gak butuh bantuan saklintune jenengan. Iki nalikane diwaca nek mari salat Jumatan donga iki sampean bakal diparingi dadi wong gampang sandang pangane, seger kuwarasan awake. Iki diwaca yo nalikane mari salat Jumatan di bulan baleni paling saithik ping 3. Iku konek ping 3 Rahman Rahim ya Ghafur mau. Donga-donga ngene iki dititeni go sampean besok butuh sandang pangan lho. Pone sing lanang-lanang. Wani rabi kudu wani ngingoni, gak wani rabi wis palang gak wani ngingoni palang gak usah rabi. Cek iso sugih dhuwit dititeni nek mari salat Jumatan ping 3 paling gak samono waca Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id diapalno lho iku wajib apal lho.
lan kudu ngerti cara Jawane supaya cek mantep apa karepe. Wa man utahe sapane wong dawa maiku netepi sapa man ala hadi doa ing atase iki la donga Allahumma ya ghani ya hamid iku min haitsu la yahtasib sangga sekirane orang ngitung-ngitung sapa man wong-wong sing gelem wis gak usah hitungan donga iku diwaca saakeh-akeh wah iku bakal sampean dadi wong sing gampang sandang pangane gak kok harus mari Jumatan tok lho. Diwaca nek waktu liya monggo timbangane nganggur diwaca. Nek samara Jawane krodon lak gampang tak alnini bihalalika. Gusti kula sampean paringi lho gemah ripah loh jinawe lantaran peparing halal jenengan. Diwaca timbangane nganggur pumuh nek pondok kelapa taca nek pondok kelapa pengangguran ta gak duwe penggawean paling belajar tok ndonga-ndonga aja leren-leren dipraktekno kon ndonga saiki besok hasilnya nek wis rabi kene ndonga njaluk dhuwit sing paling nyuwereng iku sekitar tahun 71 72 ben mari subuh njaluk dhuwit sampai pagi nok pondok aku sakane hasilnya tahun 85 pirang tahun ya sekitar 14 tahun gek hasil moro dol iso tuku trek tuku apa iso bangun pondok gak karuan 14 tahunnya gek kroso sama nandur sawo pirang tahun woi ayo nek nandur mulai bibit paling gak 5 tahun gek woh nandur gedang 6 bulan gek woh nandur klopo 4 tahun gek woh sama ndongone saiki besok nek wis rabi ndek anak telu baru sugih dhuwit saiki ngrintis ndonganane pompong pengangguran nek pondok gak duwe penggawean wa ayu lazima yen netepi wong al masjida ing masjid iku cara Indianya ba'dal jumati sause salat Jumatan. Nek iso nek mari Jumatan nek masjid ae maca Quran nek ana diadakno pengajian sampai kapan hatta yusollia saengga salat sapa man sapa al asra ing asar sampai sembayang asar sanggup sampean nek masjid tengok-tengok maca Quran dudu turu ta nang turu turu nek gotaan ae ngaji pondok padha wae kaya masjid lho. Ki maca Quran, ki ngapalno, ki ngaji nek jero masjid sampai asar. Pindah kenek asar Jumatan kene engko ngajine nek masjid kon pondok kono. Tapi nek wedok iku langgar iku musala dudu masjid. Dadi wong haid gak apa-apa turu nek musala sing gak oleh wong haid nek jero masjid. Nek emperan iku emperan masjid nek tengah iki nek masjide. Ikulah kasarane fa in aqama lamun netepi sapa wong ya man ilal maghribi sampai salat maghrib wa huwa utawi ilal maghribi aqama ilal maghrib iku dirujukno rono ya al afdaliku kang luwe utama nek sampean gelem nalikane dina Jumat tengok-tengok nok masjid maca Quran wiritan sampai maghrib langkung sae. Maca apa sing paling akeh? Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid. Maca Quran, maca la ilaha illallah, maca subhanallah, maca sak karepe sak akeh-akeh. Saiki akeh wong sing ngomong tak pisau nek ngomong. Lho anake gendeng jar perkara wiritan kok ana gendeng perkara wiritan iku kok. Supaya anake gendeng kok PBC otak gendeng perkara TBC otak. Tau tiba geblak, tau tipes nemen, kadang susah. Kok pancare ilang, kok ana gendeng perkara wiritan anggere tak pisahi wong ngono nek gendeng perkara ya aku ndisiki gendeng, aku wiritane biyen gak leren-leren. Ngomong kosong dukun abangan sing keparat iku. Aja ngono dukun abangan jare ngomong ngono lho.
Wong gendeng jarem maca kulhu, ana bae. Maca Fatihah. Iku akeh dukun abangan sing katokan ireng gak kudu gak ketunan. Rambutnya cukur gundul, ngono bae. Akeh lho ngomong ngono ku. Aja dadi dukun ta sadurunge khatam Ihya dhisik. Wong kena dadi dukun syaratnya kudu khatam kitab Ihya, khatam kitab Syamsul Ma'arif. Syamsul Ma'arif undang-undangin dukun sebenarnya diulangno iki lho. Kitab Ihya persane Quran hadis, sarine Quran hadis dadi kitab Ihya baru dukun. Kitab sulam gak tau ora kon dukun, bucuki malah dadi benere siji salahe songo. Malah dibal-balan setan digoreng kemusyrikan bahkan sampai ke kekafiran. Hati-hati temenane. Makanya nyeleksi ini kita pirang-pirang tahun biyen. Tak parani dari dukun ke dukun supaya kene pengalaman. Gila den dawaken manutai sapane wong sholat iku sembayang man al asro ing asar. Sapane wong sing gelem sembayang asar fil jami ing dalam masjid jamek. Masjid sing nggone jamaah ada masjid jamek. Nek langgar wedok langgar jamek, langgar nggone jamaah cah wedok padha wae iku. Masjid pondok kono iku masjid jamek. Nggo jamaah tapi piye maneh panjene salah langkah biyen iki. Prasaku biyen wis gedhe masjid dadan gak kamot. Mek separuh sing iso nok njero sapa nyono ta. Kene ngerancang masjid tahun 90-an wis gegedenan. Sampai aku dilokno Batoyib biyen niku, "Ki apa masjid sakmene gedene sing nggone sapa?" Jamaah Batoyib ya, mari misoi kirim semen sak trek aku. Aku seneng Batoyib, misoi mariku kirim semen. Ndek disindir. Batoyib biyen umume waline Gusti Allah wis sedo ya. Lho, sakmono gedene sik gak kamot. Engko kan jamaah nang dhuwur pesawat gak apa-apa. Kana lahu. Kana mongko ana lahu keduwe wong keduwe man. Sawabul haji apa ganjarane budal haji. Ayo sapa sing gak iso lunga kaji gampang. Nek kepele ganjaran padha karo wak kaji. Carane apa? Sampean melok jamaah asar ana ing masjid jamek lho. Lak penak ta? Melok jamaah asar ana masjid jamek katekan yo engko jolali nek pas dina Jumat asare melok jamaah. Wong sing praktekno jamaah salat asar nok masjid jamek iku oleh ganjaran padha karo teko kaji. Lah kok enteng ae lho. Lah iya enteng. Lho, kok haji ku wajib ya kanggone wong sing wis memenuhi. Saiki wis ana sangune gak iso lunga gara-gara apa? Antrine 20 tahun. Masjid nok kono gak kamot ya. Masih ndek dhuwit saya antri ya sampai 20 tahun. Haji plus larangi setengah mati. Piye maneh panjene kabeh iku di politik supaya oleh bati-bati haji plus iku wis kerjasama kok. Antarane sing no Arab karo sing no Indonesia, gak apa-apa lah sing penting iso lunga. Teruse waman utahe sapane wong salat iku sembayang man al maghrib ing maghrib. Falahu maka duwe man sawabu hajjatin te ganjarane haji wa umroten lan umroh. Tapi iki bukan ngono cah, arti sing bener iku ngene yo. Nek sampean gelem salat Jumatan, gak mulai-mulai sampai asar, sampai melok jamaah asar, sampean oleh ganjaran padha karo teko kaji. Sampean terusno gak mulai nok masjid sampai sembayang maghrib, sampean oleh ganjaran padha karo umroh lho. Pengen haji umroh engko nek Jumatan aja mulai-mulai sila maca Quran sampai asar melok jamaah. Sila maneh maca Quran sampai maghrib melok jamaah padha karo haji umroh. Lah ngene iki cah, modene sing wis tuwek-tuwek iku lho, wis tuwa-tuwa pantaranku sak piturute nok desa-desa ape lha apa ta wis tuwa bloko. Nek sampean gak iso lunga haji wong tuwa-tuwa
engko nek mari salat Jumatan aja tek mule wiritan nok masjid sampai jamaah asar. Nek asar aja mule wiritan terus sampai jamaah maghrib baru mulai cek sampai wis oleh ganjaran padha ganjaran haji lan umroh. Ki apa wis tuwa-tuwa bloko lho. Iki dititeni kabeh kandakno bapakne, mbae. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin nafahai bukan khoknya. Ala fata'arradu. Gusti Allah iki lho Kanjeng Nabi ngendika nyeritakno dawuhe Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngendika anna li rabbikum sak temene keduwe pangeran sira kabeh fi ayami dari ing dalem pira-pira dinane mangsa sira kabeh saben-saben mangsa Gusti Allah iku nyiapno apa nafahatin apa pira-pira peparing atau bonus cara saiki. Gusti Allah bakal paring bonus persen peparing sampeyan kudu siap nek kepele bonus. Lah bonus Gusti Allah sing disiapno kanggo menungso iku kapan? Ala eling-eling fata'arradu mongko padha ngenti-ngenti sira kabeh nunggu-nunggu ngenti-ngenti ae padha siap-siap kabeh untuk nampa bonus teko ngersaning Gusti Allah. Wah bonusnya paling gak swarga lho. Wa dzalika utahe mengkono-mengkono nafahatin bonus sing disiapno Gusti Allah kanggo kabeh wong-wong iku saben kapan lah kok dadakan ngletek fi yaumil jum'ah ing dalam saben-saben dina Jum'ah. Saben-saben dina Jum'ah. Malam kadhe mulai malam Jum'ah. Lah iki jam pira gak eroh ya. Pokoke pepari mek sak 8 tok, mbok sak menit, borong menit. Sopone wong sing pas waktu peparinge Gusti Allah medun sing waktune paling sak menit borong menit dadakan pas sampean ndonga cos pleng diteni eling dadi sampean nek kepengin kasil urusane nek iso sampean kudu tau ketatap pisan pas bonus Gusti Allah medun lagi tiap dina Jumat malam Jumat jam pira gak dikandakno jame embuh jam piro apa jam 1 bengi apa jam 2 bengi apa jam 1 awan anek sampean kepengin tepak modho sampean nek pandonga iki tepak waktu bonusnya medun mesti ketampa diteni sampean kepengin sukses njaluk apa kudu tepak iki lah carane sampean nek mesti tepak gak mungkin salah gak mungkin bleset tak kandhani titeni jam piro pokok sampean ndonga aja leren-leren mulai malam Jumat deng maghrib sampai dina Jumat deng maghrib aja leren-leren mesti tepake ya jam piro ya embuh donga paling mati maca Fatihah apa jare niate ayo wani sampean maca Fatihah 24 jam mesti tepake niate sitok njaluk oleh bojo ayu lho ra penak ta wedok-wedok njaluk oleh bojo ganteng apa bojo iku cah njaluk cek dadi presiden njaluk cek dadi bupati njaluk dadi menteri lah kesempatan donga saiki engko nek kapan wis malam Jumat maghrib deng nang maca Fatihah utawa zikir la ilaha illallah la ilaha illallah apa jare niate wis gak usah njaluk Allahumma la ilaha illallah la ilaha illallah apa jare niate nek gak ngono Fatihah diwaca nek gak ngono sholawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sampai 24 jam satu permohonan
Jaluk supaya besok dadi presiden lho. Engko lak lho Gusti Allah ngendika dawuh Kanjeng Nabi iki fata'arradu, ayo toto saiki. Kaya apa? Kene tahu-tahu cabean tawen ana Gunung Kelut kok pengen sondandari Pondok Sunan Derajat dadi ini kok tak muni gedene sak masjid-masjide kabeh. Iki ndongone sekitar tahun 72 kene. 72 apa 73 basa dok lali. Wis eling, awas lho. Iki sing kangge peringatan fata'arradu. Mulai saiki sampean kudu njaluk ring Gusti Allah pas saben dina Jumat. Fadilatul amri bil ma'rufi, ganti soal jawabe. Bicara. Ada pemuda yang punya uang pas-pasan, akan tetapi dia punya keinginan untuk menunaikan haji, sedangkan haji itu berangkatnya lama. Mana yang lebih utama, daftar haji atau umroh saja? Umroh itu sunat, nek haji itu wajib. Senajan sampean durung lunga nek wis daftar iku wis padha karo lunga haji upamane mati durung dileksanakno. Umroh ya umroh ku nglencer, tapi haji ku wajib. Dadi nek wong duwe dhuwit kudu daftar haji. Wis, gak usah umroh dhisik, daftare haji didhisikno, dinteni sampai 10 tahun 15 tahun. Langgo nek kapan nyelengi maneh ndek dhuwit baru umroh senajan hajine durung lunga. Lak gampang ta? Kok haji ku wajib, wong gak haji nek wis mampu iku besok kenek perkara no akhirati durung iso nyempurnakno rukune agama. Adapun durung iso lunga, sing penting wis daftar iku berarti padha karo lunga. Dinteni sak lunga-lungane. Umroh iku nanya tambahan, aja nganti umroh hajine durung iso lah kok umrohe wis dilungani, daftar tok, daftar bayar 20 juta. Ngenteni sampai kapan isone? Saya mau tanya, apakah seorang guru itu bisa menghambat rezeki? Apakah seorang guru itu bisa menghambat rezeki orang tua kita? Dulu saya pernah mondok, tapi saya belum pamit sama guru saya. Kalau saya mau boyong dan pindah di pondok sini dan rezeki orang tua saya malah turun. Alhamdulillah, opo tuh teman aja. Di sini saya belajar menaati peraturan yang ada di sini dan mendoakan orang tua saya. Apakah guru saya tidak ridho bahwa saya pindah dari sana? Wis ngene lho cahyo, sing penting sampean pamit. Soal oleh gak oleh iku masalahe sampean sing penting wis pamit. Pak guru kula badhe pindah dateng Jombang. Pak guru kula badhe pindah ten Langitan, monggo. Upamane gak oleh gurune sing gak oleh iku berarti ya mungkin ada udang di balik batu. Sing penting sampean pamitan. Nek sekolah yo sekolah nondagan apa pindah ring takaran kudu pamit. Pamit iku sing wajib kanggo sampean. Tapi sampean tak elingno bolak-balik lak ngono ta, Gusti Allah ngendika nalikane sampean gelem mondok
kaya ngene iki dengan tujuan belajar agama sak pira dosane Pak Mbok sampean di sepuro sedaya. Mondok sak jam ganjarane padha karo wiritan setahun. Nah nek mondok 24 jam karek ngitung. Iki kangge kekayaan bisa ana swarga, bapak mbok sampean termasuk sampean. Tapi nek apen pindah monggo. Tapi aku biasa kan tak gandoli nek iso, nek durung tutup. Nek iso kelas 3 sanawiyah baru pindah, aliyah kelas 3 baru pindah. Mosok cagek kelas loro kok pindah kok ki apa kejaba nek ana perkara. Nek iso sekolah tutupno sampai kelas 3 baru pindah monggo. Akeh sing pindah rono-rono ya akeh. Bahkan pindah rene akeh wila ana sing pindah malah jare gak diijini barek pak gurune tak kandhani. Wis pokoke pamit bae soal diijini gak iku gak usah kate masalah. Sing penting pamitan. Bahkan surat-suratnya pindah penyusul belakangan iso. Dah habis lah waktunya. Sampai ono penggawean masjid kene cekak lambat kami akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.